sampeyan niku pripun to, Pak? Bengi-bengi kula niku kok mangjak teng rawa ngaten iki ra nggih. Nek awane adem. Brang-brang dina mangane ora ajeg. Ayo kaya ngene iki. Kowe do ngerti yo nek wong kuwi ora duwe. Wis ora. Kowe karo aku kuwi ming isane golek iwak ning rawa campur kene, ha? Kula niku nek ngrasake uripe awake dhewe niku pripun to nggih, Pak? Wis ora usah dipikir dawa. Anak-anak lanang siji pisan we. Ra kepeneran. Nanti anakmu Rukmono. Rukmono. Kene. Ngaku kaya ora karep. Aja ngadoh to, ha? Piye to Rukmono? Kowe iki piye? Kowe iki tak jak ning rawa campur kene iki supaya kowe iki kek ndang nyambut gawe, ya. Gaweamu golek iwak kaya dene bapak. Kok kesetmu ora jamak piye to, ha? Sampan kira ya ngerti to, Pak. Nek kula niku jane wedi kalih banyu. Awang wedi karo banyu kok kon golek iwak ning rawa. Wong bocah gedene semono kok wedi banyu. Ah, ora mboten kulino, Pak. Iki ra calanang to, Ruh. Ah, yo. Mbok yo tiru bapakmu. Bapakmu ki wis raga tuwa. Karepe mono ki ya arep leren wong anak-anak. Kowe ki rak ya iso to nek nyuli bapakmu. utawa mbok kae ndelok sik sena sik sora kae do sregep nyambut gawe. Kowe gedene semono nyambut gawe we keset klemak-klemek kepiye karepmu? Ayo. Lho iki wis rong dina bapak wis kesel banget ora entuk-entuk iwak, ha? Nek kanca-kanca nika do nyambut gawe wong ana sing digoleke. Tegese niku do duwe anak bojo. Mesti mawon nggih do nyambut gawe ngopeni anak bojone to, Pak. Nek kaya kula niki nek nyambut gawe nu terus sing ajeng kula goleke sinten? Ayo goleke kowe. Bapakmu to, Le. Goleke awakmu. Piye? Ya goleke awakmu supaya kanggo mangan sedinane cukup. Syukur ya ana aturan diklumpukake besok kanggo duwe bojo kaya bapak, ha? Sing bojo ya wis badhe ngertasake awake dhewe, Pak. Yes, diterima-terimake. Nah, aku no wis mupus kok, Pak. Tenan. Sial iki mergo kowe kok wis tenan. Wis saiki ngene, Pripun? buwu sing tak pasang ning sisih kidul kae arep tak tiliki. Nek ana iwake sing niliki to, Pak. Wis Rukmono ben tunggu kene, tunggu wuwu sing kuwi sing cedhak ning watu kuwi. Wah, mbok bali mawon, Pak. Lho kok bali piye to, Cak iki? Oh, pun petengaken kok. Go wangsul men go, Pak, engko. Bali yo bali, engko nek wis entuk iwak sing akeh. Wis Ngono. tinggal we, Pak. Wis kowe kudu nang kene. Ya. Tinggal lo ya. Tak tinggal ya. Nggih. Wis Ruk. Nggih. Ayo, Mbok Ne. Ayo, Pak. Ayo. Wah, ngeten no. Bengi-bengi yo. Malu-malu ngono wae. Anu, loh, so banter. Aki so banter. Loh. Ujungmu ke kiri sih. Sopo kowe ya? Wujudmu koyo ngono. Sopo kowe? Kowe sing rusak rawa campur ini. Dudu.
sing rusak. Ayo, kowe manut to, ha? Manut to marang aku. Kowe sapa ya? Aja mlayu, ha? Aja mlayu. Kowe sapa? Kowe sapa? Kowe ora ngerti marang aku. Aku iki kang katelah Danyang Lolope. Kang kuwasa ning rawa campur. Danyang Lolope. Danyang Lolope. Ojo nyedak aku. Ojo nyedak aku. Ojo. Ayo, Bone. Kene. Anake kene. Mengko to bocah cantrik. Ya kowe iki wong tua cantrik. Aku ki jane isine ya. Awake dhewe ki kok entuk gaweane kok bareng metu beslite kok cantrik ya. Lah wong karang awake dhewe sing diloni pendeta kok. Nah awake dhewe ya utunge sekabat ya kepitung cantrik. Ya kok njur cantrik, mau cantrik wis ora ono ndake sih. Kok ora ono ndake piye? Wis cantrik kuwi mulane ku omong mau piye? Cantrik ki mbok ya wis tuyuk-tuyuk kaya mesti ngundang bocah cantrik. Lah iya. Awake dhewe ki mbane padha karo nek uler kirik. Ha iya ora ana uler. Ayo to. Tuwa anak-anake ya uler kirik, lak ora ana uler herder. Wah, ya. kowe kok anggen ngrasake nggon kuwi, mbok saiki iki ngrasake tekan nggon gawean le. Lah iya. Iki brang-brang dina ka awake dhewe rak diwajibe momong tah loro. Mongko piwulangi sang begawan ki nek karo puter-puteran ya pedes. Pedes piye? Lho, pedes ki tegese iki kenceng banget nih mulang kuwi ngono. Lah wong karang jeneng mulang ki ya kudu ngono kuwi. Kuwi cara anu ki pendadaran. Bocah nek pancen butuh arep ngudi kepinteran, ngudi kebisanan sing
Oke, aku yang mesti kudu wani nampa pendadaran. Ora beda kowe mbiyen kene karo Mbak Yu kae kowe ya didadar. Aku kae mau. Ayo to, ing atase kowe ngarep omah-omah. Anake tukang deres kowe kene ya. Kowe dijajal kon menek kambil ya seminggu ra rampung-rampung lho. Ah piye lek rampung aku anggere ning dhuwur ya ora iso medun. Kancilen rawani aku. Lah mula kuwi. Saiki tak kandhani. Piye? Sang Begawan kira antas ndhawuhi. Heeh. Kepitung kowe karo aku nek iso nglakoni. Piye? Aja mangan ya. Heeh. Tetuan dalem 40 dina. Nek ming ora entuk mangan dami ki nukus ngene iki ora entuk madang. Ora entuk mangan sego. Kuwi Ora entuk mangan tetuan 40 dina. Ala ming sing basa tetukulan ta kuwi. Lah, Padahal iya, dhewe aku gampang, aku wis sago kuwi. Piye? Aja meneh 40 dina. Ambek ya setahun, ora sing basa tukul-tukulan kuwi ta. Nek ra mangan mati. Lho, aja mangan tetukulan. Wong kowe ora ngerti karepe rumah samu tetukulan ki apa? Ayo bangsane telo, Nah, njur ari. kuwi karu. Sak piturute kuwi. Karu kuwi jenenge udu tetukulan kuwi. Apa? Pari telo ora ditandur wong. Ha iya. Tetukulan kuwi karepe Sang Begawan aja mangan brengos. Aja mangan jenggot. Aja mangan idep. Wong nyatane kuwi ya tukul kok ya. Lah kuwi sing jeneng tukul. Ngono. Wis arepmu piye meneh? Cantrik kowe bocah. Aku kok bareng ketemu karo kowe kae wektune dinane Jumat kan kaya wong edan tak rasake. Lah wong Aku ki njuk duwe reka ngono, Iya. rek aku ki rene ora entuk mangan kuwi dalem 40 dina mesake tanah mati. heeh. Anjuk aku ki reka tak goleke gangsir. Tak Gangsir? pakani gangsir momongane dhewe. Ngono ta. Niki lemangan yo telap-telep ki. Malah tak bedeti ora entuk. Kae sing siji sapa sik elang aku ya ora patek genah jenenge ya. Omongane kok ya lali. Ora ning jeneng-jenengane kuwi kae sih. Kae sajake anu alergi dheweke. Iki Bareng mangan kok pakani gangsir kan yo bidureng ki. ada. Heeh, pipine do koplo-koplo. Hanya pakani katul saiki disalini kok jebul. Nah, luwung katul ki ana vitamine. Ane ngurung entuk mangan sego sih. Wah. Ora mangan sego ta? Ah, bungalane kae. Heeh. Aja nganti ngetke sengenge sakjroning 20 dina piye rek kamu. Ora. Mengko nang ndi entuk ning ora entuk ngetke sengenge. Ora. Anjuk piye apa ya merem karo ndungkluk. Oh ya ora merem. Awak dhewe lak duwe rekod wong tuwa niatake dhewe karo dene dadi pemomong. Piye kowe le ngrenah? Tukoke tancoplas. Ngono. Mripate ditancoplas. Dadi nang ndi ya jeh kena ngono. Ning wonten ra ngetke kok dene. Ha nek mung mripate wae angel kuwi isih sak weruh. Nek sing apik ya ditancoplas kuwi ning srengenge ngene ngono piye. Di kowe menyang rono lho ning jawatan srengenge kono ngono piye. Ya awak dhewe iki ganet. Ngono ya. Sang Begawan teko. Alah ayo gek cepaki tancoplas kaya. Kok sang Begawan teko-teko ditancoplas e, Mak. Kaya wong. Aku ya mung jane iki nek iso Cokro ki nek merceka kaya kunyur-kunyur. Ndera, mblek guduk. Mbok ya sok ngilo ora duwe pengiran ki ya ana gentom to. Ya, piye. Ayo karang pendhita ki mesti bangsa Apa wangsik. aku tahu akon kowe ora ngetke srengenge 40 dina apa? Lah. Tuh, kowe iki Tak jane paringi pusaka Kiai Nagarunting. Temuni Kiai Munyuk apa ya? Mung sejenggone trape kene ya wis. Wong Arepmu- sok senenge reka-reka aja. Iki kene iki sang Begawan ki semeni kok rada teko. wis tak cepaki. Apa? Semelak pace. Kowe nek ora mandi semelak Aja pace. pace. Kalau pager kae pirang-pirang wong tak jebolne kono. Suwe kuwi ledangan nek semak pace. Lah ya nek semelak pace ora mari aku tak sediani sembukan ki ya. Mesti njur gemlontor Apa ngono. gudang mentah apa kok? Kuwi tegan sing kemeruk buntut karo undur-undur. Wah nek Dikapake. aku ngandel kowe kok Kerang degan kemeruk buntut karo undur-undur ki kapake. Lajeng pun sukani atas pulau waras kagem ngunjuk kalian pendar sedhek ampasipun. Undur-undur iki apike ora dipateni wae ya. Dadi dipun anu dipun damel gesang iki ta. Ayo akalane Cokro iki wis ora mula kowe iki tak gadhi gamelan ya ora payu-payu kok. Anu wong. Ning mesake pengen nututi wilahan iki kok keli tekan tungkak
Mek nututi wilahan siji bareng mulih munggah kali njur nggawa jrim pirang-pirang. Ngomonganmu ning ndi kok malah ngecamprang. Sawek pados pancoplas. Oh, ojo diatur kenyang sang begawan kuwi butuhe dhewe jare. Enggak. Menika wae sawek wonten kebon tersipun badhe. Aku Angin, butuh angin. perlu sithik juga. Pun ndang. Nah, kene. Kene le, kon nyuci. Terus kok endi kok? Saking pekawisan wingking, Bu. Ya cah loro apa? Inggih, iki kalian Adi lan Bu Anang. Iki mau ra tak kon goleki Cik Cokro karo Prapto kuwi to. Inggih. Aku arep kondo sithik karo. Ngene. Munding buana lan kowe elang buana. Oh inggih, Bu. Wis ana ka selapan dina iki. Aku kepengin rembugan karo kowe sak keloron nyengir. Sajak beda kalian adatipun, Bu. Iya, Wonten Pan. bab ingkang wigatos menapa? Heeh. Iya, ana. Inggih. Lan iki kudu tak kandhake kowe sebab pancen perlu. Inggih. Nanging rak mboten duka to, Bopo? Apa aku kita nesu apa? Kula menika kuwatos adatipun menawi kula saweg gladi kalian Kakang Munding Buana. Mboten nate dipun timbali kok sak menika dipun timbali, Bu. Iki ora arep nesu-nesunan ya. Ning Iki. pancen perlu. Ngono. Inggih. Negara Pawenanggali. Wis saiki ra ana rusuh. Mbuh kowe wis krungu kabar mbok durung. Ya kuwi akeh wong mati. Matine dadakan. Lho, gulune iki ana tatune yo sajak kaya mentas di kekerek kewan galak. Saben-saben ngono suwe-suwe saya akeh sing padha dadi korban. Ingkang sinuwun sajak yo lagi menggalih perkara iku. Le arep brasta. Inggih. Lah, bareng aku krungu kabar kaya ngono, tak tayuh to nggih. Inggih. Jane apa? Sing jalari pagebluk kaya ngono ku. Sop njur akeh banget sing padha mati. Inggih. Bareng tak seranani lan tak lakoni, usana aku kok oleh pepadang. Oleh Terus weweng pundi, Bu? ngene. Sing jalari pagebluk ing Pawenanggali. Kuwi sak bangsane Seluman. Sing jeneng Seluman Lintah Putih. Seluman Lintah Putih, Ya, Bu. yen pinuju nindakake nggone kurang ajar kuwi wujud lintah. Injur nyerot getihe wong sing dipangan lintah kuwi. Ning sok-sok rupa wong wadon sing ayu. Lintahipun menika. Ya, wah nek dong kaya ngono kuwi jenenge Danyang Lolope. Wis sok guyu cekakaan. Ya iso gunemantar. Inggih. Ha iki ngene ya. Aku kok kaya oleh dawuh ngene. Kowe kudu tetulung. Kawula ing Pawenanggali. Kowe tak tulung aja mingono ing pertapan, tulung ana. Seranane kowe kudu suwita ning Pawenanggali. Saguh apa ora? Sakahipun menika tentu sagah, Bapak. Jalaran nama dahipun Bapak menika mboten wonten ingkang nate kula duwa. Syukur. Namung lajeng lampah kula kados pundi lan
menapa ngedah kula tindakaken sak sampunipun kula mangke suwita wonten negari Pawenanggali menika, Bopo? Nah, ngene. Dawuh sing tak tampa, kowe kudu cah loro lunga kabeh. Ngabdi ana kraton. Inggih. Ning leh oleh mlaku ora kena bareng. Kudu dhewe-dhewe, sewang-sewang. Inggih. Lan kowe kudu nggawa pusaka iki, kilo mrene. Ya. Elang Buana, inggih, Bu. Kowe tak paringi iki pusaka Kujang Mas. Inggih, inggih. Ya. Iki kanggo kowe. Resmi kok. Iya, ora kena pisah karo kowe. Njur kowe munding, kowe tak paringi iki. Iki ning kantong cilik isine watu cacahe 5. Niku ora kena kungkulan lho ya. Iki jenenge pusaka Pancawarna. Pancawarna iki watu 5 cilik-cilik iki nek kok sawatke mungsuh sekti dikaya ngapa bisa lebur papan tangga. Nek tok SD ki besuke pusaka Pancawarna ki iso dadi srana manunggaling bangsa. Sok ning ya. Inggih. Sae sampun. pusaka loro iki ora kena pisah karo kowe ya. Inggih. Wis saiki topo bisu saka kene nganti tekan ninggal desa iki. Aja mandhek temoleh tak sangoni slamet. Inggih. Ya, Non mengingatkan kepareng Bopo berkah pangestripun Bopo ki mawon mugi nyaring lampah. iya. Terus pangyumpang. Sandi sewang-sewangan. Iya, Kakang. Ya. Pancen abot netepi dawuh Bapa Begawan Permana Jati. Nanging arep kepiye meneh, pancen iki wis dadi kewajiban. Aku kudu caos Darma Bekti ana ing kraton Pawenanggali. Ning kok anehe Bapa nggone dawuh marang aku lan marang Kakang Munding Buana. Kudu ora kena bebarengan nggone suwita ning kraton Pawenanggali. Ning kok lakune dhewe-dhewe. Njur kraton Pawenanggali kuwi ngendi? Aku durung tau tekan kok. Sopo sing arep tak takon? Kok kaya wis kelangan kiblat tanpa ketemu jalmu menungso. Saya sayah awak. Gembrobios. Apa tak atus dhisik kok? Kebeneran ana sendang ya leren dhisik. Perkara kewajiban engko yen awak wis mari saya nindakake. Wetuasaku ucul sandangan malah ana wong liwat. Sik, ana wong liwat ora to? Ora. Wis. Tak pusaka tak seleh. Waduh, ketiwasan ane. Wis. Elang Buana iki kepriye? Dioling wanti-wanti pusaka ora kena pisah karo awake. Nek pisah bakal nemu bilai kok kaya malah pusaka diselehke ditinggal adus. Wis. Krasa kepenak saya. Lumrah ilang. Loh. Bapa Begawan Permana Jati. Panjenengan Bapa. Waduh. Ora tega atiku kaya ninggal bayi sak pinggiring waton, melang-melang. Usana tinemu kowe ninggal pusaka adus ning sendang utawa tlaga. Apa sebabe kok kowe wani ninggal pusaka kok tinggal adus? Badan kula kraos sayah. Kula kepengin adus wonten sendang menika, Bapa.
lajeng pusaka kula selahaken wonten sela menika wae. Kuwi pacoban sak temen nggir. Melengku wanti-wanti kowe ora kena pisah karo pusaka kuwi. Wusana kowe ora kuat nampa coba. Kowe dicoba kaya dene sayah rungsang sumuk, ya saiki kok tinggal. Rumangsamu sakwise kowe adus ninggal pusaka Kujang Mas, kowe isih wujud apa? Loh, coba saiki anguk-anguk ana ing sendang. Ayo, nggih. Waduh. Awakku gemerbek. Rasane gatel. Iki aduh kula dados sardula, Bapak. Bapak kula dados sardula. Oh. Kula lepat, Bapak. Kula nyuwun pecah kemawon, Bapak. Kula mboten saged netepi anggen kula badhe suwita wonten pawenanggali. Sakmenika kula manggih alangan, Bapak. Oh. Bapak. Ilang buana. Kula, Bapak. Kaya direrontok atiku. Ora mentala nyawang kowe sing wis salin rupa dadi macan kaya Inggih. tegese arep gawe raharja, arep tumindak becik tulung sak padha-padha pancen ampun. Ya to nggih, ora-orane kang gawe urip bakal tega marang kowe. Percaya iki mung pacoban. Saiki tinggalen papan iki. Kowe bakal ruwat wujudmu macan kaya ngono. Sak mangsa kowe wis ketemu kadangmu munding. Oh, matur nuwun sanget, Bapak. Tak sindikala teko pertalinjih senika. Ya.
terima. Bektinira patih penjalin wangi. Wong puja pangestuku wae tampanon. Ih, kula tampi mugi-mugi ndadosna jimating gesang kula. Salamenipun kula ngembani sampeyan dalem Sang Prabu Perbatayuda. Kejaba karaharjanira sawana ning ngarepan. Nggih, Aku kepengin ngerti. Piye sakabeng para pangembating negara ing pawenangan. sedaya tansah sumungkem lan nyadong dawuh dalem Sang Prabu. Terus boten wonten ingkang nglirwakaken dawuh. Semanten ugi adalem caos palapuran bilih gesang sanak padusunan ugi sami gemah ripah kawontenanipun lan sami kesarasan wontenipun tiang-tiang ing padusunan. Yen mula kasunyatan aturira. Aku percaya Nggih, pancen minangka ngembani ning praja ora muciwani tandha yektine sira bisa ngaturake katentreman lan karaharjaning para kawula kabeh. nggih, Tak keparangake mrayogake nggone rumet. sendika dawuh dalem. Putra Kungger elang kapitana. Paring dawuh. Aku kepengin ngerti. Lah ora muciwani. Aduh. Berkah dalam Romo kalis ing sambekala namung sungkeming pangabekti kunjuk. Aduh. Putraku ya. Bocah sikit. Iya tak tampa. Mung puja pangestune wong tuwa wae tampanan ya. Tali sangat kula pundhira. Rening sira iku minangka tuntunaning kabeh para muda. Aku kepengin ngerti. Priye wektu ing saiki pawarta. Menawi Rama ndangu perkaris nem-neman ingkang wekdal sakmenika saya dangu saya kathah anggenipun kepengin sanget ngetingalaken dharma bekti wonten ngarsa sampeyan dalem Rama. Pun para magangan ing niat dados prajurit ing Pamananggali saya kathah. Syukur to. Yen mula pancen ngono, besok tembe iku ingkang tak kadang-kadang ora nuli. Kaliji, Kejaba ming sira rening pancen putraku Kang Werda miyos kakung ya ming sira. kaluhuran sabda dalem Rama. Diprayogake. Wis aken dawuh. Dajeng Permaisuri. Wonten dawuh timbalan menapa? Mongko krasaning penggalihku Nenji. niti priksa kahananing putramu. Elang kapitan bisa ngaturake katerangan kang cumetha kaya ngono iku mau kena kanggo panuntun lan patuladan sakabeng para muda ing pawenangan. Inggih Sang. Nanging aku kepengin ngerti apa kira-kira kewajibanira uga ora kuat ora ngliwakake. Sesembahan kula Sang Prabu. Saderengipun kula matur kepareng ngunjukaken bekti kula kunjuk ngarsa dalem Sang. Iya. Tak tampa kanthi suka ing tunggal. Nringgi. Pangestuku wae tampan. Sangat pamundi kula Sang Prabu. Pasewakan iki ora mujiwani. Inggih. Patih ngaturake tentrem sayu ing para kawula lan kabunganing sakabeng para kawula. Inggih. Nanging cuwaning penggalihku Permaisuri. Putraku elang kapitana ngadep lan wis tak parengake. Putramu sesanti uga yen pinuju pasewakan marak ning pagelaran. Inggih Sang Prabu. Kenapa waktu saiki kok ora marah? Inggih. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem Sang Prabu. Pancen namung dereng kemawon kula munjuk atur wonten ngarsa dalem. Iya. Bilih putra dalem sesanti mboten saged sowan ing dalem menika. Sababe? Amargi nambe sakit Sang Prabu. Oh. Iya. Mestine oleh pangapura rening pancen. Lagi lor. Nanging aku kepengin ngerti. Larane lara apa? Punten dalem sewu kula mboten saged ngaturaken Sang Prabu. Cobi kemawon panjenengan dalem dangu putra dalem. Elang kapitana menika Sang Prabu. Oh iya. Rening kang ngomong ki yo kamase. Inji. Elang kapitana. Paring dawuh. Ibumu ngaturake menawa kadang sesanti lor. Kaliji, Apa kowe ngerti
jalar kapitani. Lan apa laras? Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Namung dereng kemawon ingkang putra munjuk wonten ngaso sampeyan dalem Rama. Iya. Jadosipun sampun sawentawis. Kadang kula sakit ing kados ngaten. Namung sakitipun menika kok aneh, Ro. Mbok ya wis matur Aneh piye? Kowe sing ngerti apa sing dadi laraning kadang. Mbok menawi sambet kalian kawontenaning kraton Pawananggali, Rama mangke saged menggalaken kalian para nayakaning praja. Ya sakitipun menika sakit manah kok. Terus rikala Rama nampi serat saking raja-raja saking Mamanca negari menika nuwuhaken sakit manahipun kadang kula. Iya nggih. Mboten wani badhe munjuk wonten ngaso sampeyan dalem Kanjeng Rama. Anggenipun nggih nampi serat menika wonten sambetipun kalian penglamar. Bener. Iya. Sawise aku nampa atumu aku nanggapi marang sak kaping lelakon. Kados. Patih penjaring Mang. Kula Penglamar ora mung siji loro ndadekake larane putraku sesanti. mugi dados penggalian sebab Kanjeng putra putri dalem menika putri ingkang piningit wasana lajeng kersa dalem enggal-enggal palakrama menawa malih panjenengan dalem Pangeran Elang Kapitana dereng kagungan garwa mbok menawi menika ing dados penggali. Iya. Iku ya, Mek. Awit rikala semono aku ya ora wani meksa. Palakrama iku menawa kanthi beksan mundhak. Pemburine dadine ora becik. Nggih, leres iki. Mula saiki ya mengko dipenggalih piye prayogane. Rehning pancen iku penglamar aja nganti darbe runtik ing ati. Iya, Aku watosake menawa mengko serik ndadekake pasulayan tak rusak kabeh para kawula cilik sing ora ngerti lor kidul dadi pantening peperangan. Kasinggihan nggih. Elang Kapitana, Kula Ro. ya sing bisa ngomong adimu sesanti, ya. Kanjeng. Direm-remi atimu. Rama ora duka lan ora meksa, ya. Nggih mboten kirang-kirang ngen kula tansah paring panglipur kalian rayi kula Ro. Mung Jajeng Prameswari. Inggih wonten dawuh menapa Yo. sampeyan? Ora ketang pisan. Cekan Inggih berkah dalem sajen namrat kados menika panjenengan sampeyan. Pati mencari. Kula Apa wigatine iki kok cuman toko suwananing pasiwakan. Tan kawula saka ngendi tak parengake dipriksa. nggih sendika. Pak, kula kowe pawongan saka ngendi? Saking rawa campur. Inggih. Kapitan Pawananggali mriki. Kawula ing pamenanggali. Inggih. Tak anggap cuman toko kena. Inggih. Sebab ana ing sakjroning pasiwakan kowe banjur sowan tanpa cecala luwih dhisik. Ki wigati ora? Yen ora wigati lan bisa dirambungake saliyane Sang Prabu lan aku, prayoga kowe metu dhisik ngono, Wigatos sanget. Menawi kepareng kula badhe munjuk wonten ngersa dalem. Tapi apamu kuwi? Menika bojo kula. Weh, serimbit iki. Mungkin ten Jadi karepmu Inggih badhe munjuk wonten ngersa dalem Sang Prabu menawi kepareng. Coba aku matur. Inggih. Sang Prabu. Keparenga kula munjuk bilih menika ugi kawula dalem ing badhe kepengin munjuk piyambak wonten ngarsa dalem Sang Prabu sebab wonten kepulan ingkang wigati kami Iya. aturipun. Tak parengake maju suwe. Nggih, Pak, maju. Inggih sendika. Wis sing ora bebarengan ngono ku. Inggih. Gentenan. Inggih. Sakwise prayoga Inggih. apa wigatine lan kowe kawula saka ngendi
kula saking Rawa Campur. Rawa Campur. Inggih. Ya. Saderengipun kula caos pelapuran wonten ngersa dalem Sang Prabu Perbatayuda langkung rumiyin kula ngunjukaken panabekti. Iya. Ya ya. Ya tak tampa ya. Aku ya tansih paring berkah lan pangestu tampanana ya. Inggih. Aku yo ngaturke bukti ya, Pak. Ya, ngaturke dhewe kon. Lah, Apa iki? ngenjakaken bukti. Menika bojo kula. Oh, bojomu. Ya. Inggih. Ya tak tampa ya. Tak paringi puja pangestu ya. Nggih, kula tampi Sang Prabu. Caos pelapuran Sang Prabu. Iya. Menawi kawula daleming pawenanggali ing padusunan saha ing Parden kathah ingkang sami pejah Mati. Leres Sang Prabu. Inggih. Apa matine kuwi lara, apa nglalu? Awit saking inggih menika Aja sembrono. Inggih. Aku mentas wae munjuk Inggih. menawa kahanan para kawula iki padha kesarasan Inggih. anggone padha sesawah ngemohi kula wektune kok kowe bisa matur ngono. Paune niku Den. Inggih. Wis sakniki sami susah. Inggih menika sampun badhe master pareng. Matur. Inggih. Iya, jing cetha matur. Dados kawula dalem menika pejah Iya. dipun pejahi dening seluman Lintah putih. lintah putih. Nggih. Anu, lintaning aku sanget Sang Prabu. Utawi danyang lolope. Lintah putih Nggih. utawa Danyang danyang lolope. lolope. Nggih. Apa kowe ngerti sangkan parane kok nganti bisa ngaturake akeh pepati mergo saka iku? Ngertos awit anak kula pun Rukmana menika sampun dados kurbanipun danyang lolope. Wonten ing Rawa Campur. Anak kula ming setunggal Namung niku Sang tunggal Prabu. kula anak kula. Iya. Inggih. Nek pejahe melas nika Dipun gulune niku Iya. bolong. dipun sesebat wonten Iya. raipun. Ya wis. Nggih. Ya, rening barang wis kebaju. Iki dadi penggalia. Patih penjalin wae. Kula Sang Prabu. Priye kedadian kaya mangkene? Iki. Kula caos pamrayogi. Enggal-enggal dipun brasta. Lan menawi wonten kepareng dalem, awit saking kekucah dalem ingkang tanpa pepindhan dhateng kula. Mila kula sumadyo sinaosa menika seluman. Terus kula ingkang badhe nindakaken kewajiban nek wonten kepareng dalem. Banget panrima. Nanging kaya kurang prayoga menawa sira kang tumindha. Akeh para prajurit lan ana kang nyanggemi ngiras pantes kanggo pendadaran. Mirengno dawuh pangandikaku kang bakal tumiba marang sapa ingkang wajib nindakake kewajiban itu. Inggih. Ilang kapitan nggih putra. Kula Rama. Besok ing tembe yen Rama wis jemput utawa surut sira kang gumanti jumeneng. Kaliji. Mula sadurunge sira jumeneng minangka kanggo pendadaran sira nindakake marang kewajiban labuh marang rusak ing para kawula cilik. Sira tak parengake niti priksa kang diaturake marang kawula iku mau kang akeh dadi bantening seluman. Tasih. Sedaya pangandika dalem kula estokaken Rama. Yen perlu gawa bantuan prajurit sak cukupe. Kaji sampun Ibu. Kula nyuwun pamit. Nggih, prayitna ngati-ati Ilang Kapitan. Pak, ayo aku derek ning papanmu bae. Pati Kula Sang Prabu. ya. Aja sira tegakake putraku Ilang Kapitan. Nggih. Sumadyo prajurit kang sak cukupe menawa bondo kalani utawa perlu bantuan kapitan. Inggih. Abdi dalem ing tansah badhe memanuhi pados pawartos kados menika wontenanipun putra dalem anggenipun netepi kewajiban menika. Permaisuri, Dawuh pangandika. ayo dereng aku kepengin nitip prapsa marang putramu sesaji. Oh
Prayi monggo kula dherekaken Sang Prabu. Kaya rada sithik ora kemalem. Ngene Di, kaya kowe nyuwun prisa, yo jujuke menyang ngendi nderek bendara iki, rak ngono to? Ayo mengko dhisik, wong ki nonton swasana ora. Kok ngejanji ndak wong klemat-klemet mergo bingung jujuke Nyuwun pangapunten Kanjeng Pangeran. Ana apa maneh? Kok sajakipun menika beda kalian padatan menika badhe tindak dhateng pundi? Bedane nggon ndi, Mas? Kok kowe bisa ngarani beda? Aku bedane nggon apa? Beda menapa mboten kan? Lah kowe ngarani aku beda kok. Menawi mboten beda ya sampun. Cekap semanten Kanjeng Pangeran. Wong kowe lembu matur kleru. Nah kepiye to? Wong nyuwun prisa durung cetha kok njur kaya ngono karepmu. Lha kono aku matur ndarane aku ki wani karo bendara. Wong kowe karo aku ki anane mung digawe ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Ndara Kapitana. Apa maneh? Kepareng dalem nyuwun dawuh. Lajeng jujukipun pundi kula nderek ngersa dalem menika. Ora urung ya mung bonceng dadak. Bonceng ora duwe. Paman sakloron tak kanthi ku rak mesti ana gunane. Mekaten inggih Kanjeng Pangeran. Ora le ngomong kok Ora nyenenges ya Kang kowe. Matak plinteng bathukmu kowe. Ya ora. Wah, Kula Kanjeng Pangeran hilang kapimenda. Hilang kapitana mekaten. wis kalah apa pikiranmu? Ijih pangestunipun sampun kan. Wis aku ora karo kowe wae kok nak ngono. Lajeng duka Wis ora ana gunane ngejak abdi kaya kowe. sebabipun kados pundi to Kanjeng? Kokoyan pangan nyambut gawe ora apik. Menika pancen leres. Ijih senau sawon ning derek terus Wong kok ora ngerti marang kahanan. inggih. Yen pamenanggal iki sairagi kateluh pagebluk. Wah, metu ora? Metu ora pagebluk? Menapa gunungipun jeblok menapa? Wong pagebluk kok gunung jeblok iki. Lah ya pagebluke iki saka apa ora ya dinalar to? Apa gununge jeblok apa? Ya ora kudu pagebluk nek gunung jeblok kuwi. Wong kaya ngono kok awet-awet menurip. Mekaten. Nyawane kerasan mapan ning awakmu. Umumipun menawi ingkang krasan kados sak kula menika Kanjeng. Menawi ingkang temen menika sok malah blis. Yen Ninggal kadepan dunia. kraton ing pawenanggal iku lagi kateluh pagebluk. Inggih. Akeh kawula kang padha nandhang lara tumekaning pati mergo ana wujudan kang gegirani. Seluman lintah putih. Wonten lintah putih. Lintahipun sepinten, Ndara? Ature para kawula iku mau jare yo bisa mulak malik wujudan. Lan yo ngilani. Kula nembe mireng sepisan menika Kanjeng wontenipun lintah putih. Mongko rumiyin menika kula nate mireng panggenan kula menika dangu wonten lintah darat. Nanging saengga sprina sampun pun brasta dening negari. Lah lintah darat ki apa? Aku Mbak marang menika nggih dereng mangertos namung mireng rumiyin. Kok sak menika malah wonten wujudan ingkang aneh-aneh lintah putih. Ndara menika kulino potang dados piyambakipun kerep utang mila ngertos wontenipun lintah darat. Lajeng menika lintah wujudan putih iki gegirani. Iki Jare wong sing ketemu karo wujudan lintah putih ku mau anggere dicokot awake disesep getiye. Kowe ndene. urung nganti kecokot wis getihku kalong. Mangko papane ana ing rawa campur. Apa wis ngerti rawa campur ki? Rawa campur papan menika. dene ngendi ya? Saleripun rawa pening menawi boten klentu jalaran sami kalian rawani. Rawa pening lak nggo mblebeke kowe ku. Kok omong kok mesti ora tau bener to. Aku bingung papan dununge ora ngerti jare. Kowe tak kanthi tak kon nduduhake ngendi papan dununge. Apa mas? Apa yang Ras. Ono suara jalu. Ayo maju kowe, Mas.
sapa kuwi nang sandingmu kuwi takonono. Mangke rumiyin, kula menika menawi jejer kalian Kyai Putri mau sok deg-degan. Ayo ditakoni kenapa kok sambat-sambat sik. Menunjal ambegan sik. Sakit waos menapa? Ngesis. Awak kula niki selorong kok. Iso. Waos. Lara. Tapi ayu kaya iso lara ya. Lho, ya iso kok. Kok nek lara niku sinten-sinten nggih kena kok. Kabeh ngenggoni. Tak kena sing ayu iki ra kena lara. Bagus man lara nggih. Ayo kaya kula barang niku nggih. Lah niku bagus ning ora tau lara ya. Piye pangapunten ingkang jile-jile wae sinten? Apa wis cetha kok dadak. Lho. Oh. Iya lho. Yayine jan. Ya. Wah, lemu. Sampeyan niku wong weruh wong kaya ngeten kok malah ming dojek omong mawon. Ya mangke kula nek jegadil darani nesu. Loh, sampeyan nggih tega to kula ketindihan wit kok ngeten iki. Wah, Ketinjan. Weh, ayo. Iki mau ora ngono ya wite malah sikile. Mboten nek sampeyan sing nulungi. Oh. Pas aku wis demok jempole. kowe tak dawuhi apa to? Kowe iki tak dawuhi apa? Menika nulungi ketindihan wit. Aduh, Lah ngene sak kaya ngono kok ora ndek tulung. Suwe tangan iki nyekel sikilku malah iki ora. Malah sikilku sing kok eneng-eneng. Ayo. Kowe tuh ngawur wae. lan niku mau kita arep nulungi malah jiwiti. Sing dingete kono-kono malah sikilku Ning keciwit wae warta berita. Ayo wae kene mburiku. Nggih. Mingkir. Kene tak singkel iki pange iki. Wes. Lah wis. Wis ngadeg wae ora apa-apa, ngadeg kene. Pun biasa mawon. Semuten ini. Aja. Ya ini sing ora akeh pange iki. Bacan sing nulungi. Ora tak bayangan wae. Ora apa. Sampeyan mboten ngrasake kula ketindihan suwe banget niku ya lara tenan lho niki nggak sikap tengen niki ya. Sing jeneng ketindihan kesuwen nggih lara kok kula dhewe nek ketindihan nggih lara. Dadi sing Tapi niki biru mboten niki, biru mboten niki. Wah, oh ya biru-biru. Sing tulung-tulung mau kowe ta. Nggih. Anu matur nuwun lho nggih kula ditulungi. Ampuna panjenengan wau liwat riki pun mboten nonton sing ngerti nek kula sangsara kados ngaten. Lah kowe kuwi cah wadon kok nang tengah alas kaya ngene to, Wong alas ki papan wingit kaya ngene kok. Kok kewane galak. Ngaten to, kula menika rak dikengken kon golek godhong jarine menika nggo tombo. Lah ngantos dumugi mriki mongko ya barangi ora entuk kok. Ah, kula nika dadine muspro kaya ngene iki. Jenengmu sapa ya? Aduh, Sapa jenenge? Sampeyan niku kok omong mawon bojo-bojo napa ora ngerti wae ndadak omong. Lah lek dhewe niku kepepet ra ana kancane kok coba ana kancane ngono ya mesti karo kancane. Oh, mungkin. Bener. Anu Jenengmu sapa cah iki, Mas? nek do ngarani niku Isen kula niku arep ngomong niku. Karo adikku kae pokoke ming baturku kok ora mriko pun kula. Lho mboten ngeten lho. Apa jenenge iki ya laras apa piye karo kula niku ngono kok. Paling apa yang painem barang. Aja klerak-kleru. Jeneng kula niku Lenggang Kencana. Lenggang Kencana. Nggih. Iki apik jeneng. Anu, Mbok nyen sewu nggih rene kula menawa wis rumangsa ditulungi kok ora ngampirke ora ya ora apik. Mbok monggo penyean rawuh dhateng papan dunung kula ngaten kersa to nggih. Papan dulumu saka kene apa? Oh, mboten namung sawetawis ki mawon kok. Ora sadurunge aku mampir Papan jenengan sinten asmane? Oh iya, lali belum tepungan. Aku pangeran Elang Kapitan. Aduh. Mbok anu monggo nggih tiyang pangeran kersa. Ayo, Man. Monggo mampir yang papan.
bisa banget anggonmu mernata sak kiwa-tengening papan gunungmu Lingkang. Panjenengan menika anggenipun ngalem kok ngantos semanten inggilipun. Iya namung sawontenipun kemawon ta? Iya nyatane temenanan Jan. Coba to. Sesawangan sak kiwa-tengening papan gunungmu iku kok bisa gawe tentreming atiku Jan. Napa injih? Panjenengan nenggah wonten papan dunung kula mriki tentrem ngaten menapa? Iya Jan. Ning lajeng dos pundi nggih? Apa kene tombok rada cedhak kene? Anggen kula badhe ngaturi panjenengan menika lho, Rak. Ya wis. Kula menika ajret dos. Ora perlu wedi ya wong aku wis ya renggun kaya keluargamu. Ya aku mapan kene iki kaya ning papanku dhewe. Inggih menawi kula ngaten nggih. Kuwi ngopo to kok? Oh ngayu-ayu kok omah ning alas. Sampeyan ki malah ganggu. Nggih mboten. Kula wau arep matur apa yo dadine. Lali. Pak, mampir kita. Nggih. Kula niku nek ngaturi kalih niku bendara sampeyan niku apike pripun? Nggih, njeng pangeran. Oh, nganu kok nggih putra pundi? Kyai Mamenanggali. Nah, kula menika nganu lho, paribasane ketiban daru nika nggih. Sebabe? Lha nek kula niki ing atase papane ming kaya ngeten nggih sakniki putrane Ratu Mon kersa lenggah teng mriki ya lho. Omong ketiban daru kok senenge rajang. Lha tumrape wong cilik kados kula piye? Nah, kula nulek ketiban duit ya seneng nek ketiban daru. Nak kowe omong-omong karo adikku kuwi seneng banget. Waduh. Wis pundi ta pangeran? Tak tahu apa iki. Wong maune ora ana apa-apa nang mburi kono kok dadi wis do nang kene iki ana apa to? Lah wong iya rombongan diamperke jenengan niku. Nek papane beda-beda. Kowe harus dine papan liya ora nang kene. Lah nggih, panjenengan jero dalem ah iki kula ming teng jaba monggo ning saruwet biasa. Esanane ya. Ya ampun lara-lara mboten pon nggih. Sampeyan nggone ya apik kok kula ki ora bedak-bedake. Leres nih, leres. Anu Kanjeng Pangeran, Apa Lingkang Jan? kula anu nggih leres ngaten menawi ngaturi panjenengan dalem. Iya Kanjeng Pangeran ngono wae ora apa-apa. Anu asmanipun? Elang Kapitana Lingkang Jan. Sae nggih. Piye to ana apa to? Ngaten lho kula menika gumun, ngungun sangat ngaten. Ya. Awak kula menika kok ya bejo tenan ngaten lho. Pinanggihan panjenengan menika kados atur kula kala wau padha karo ketiban daru ngaten. Sing bejo iki ora mung kowe. Lho, Neng aku yo kalebu bejo banget jane. Lingkang Kencana. ya mboten to menawi panjenengan kok bejo namung pinanggih kula kemawon. Lho, bejo kira wis pindah ning. Oh, saja nguruk-nguruk tok kok memang. Aku ngandake bejo kira wis pindah saiki. Sampeyan niku kok muni bejo-bejo sinten ta wong bejo mung nggo ngawak kula niki kok. Kula niku ya mengandake bejo ler kula nika kok. Awang ayu ning ngendi kale jane cos. Sampeyan asmane nggih ngangge elang ngoten. Iya. Oh. Kula menika hilang-hilangan terus. Bejane rak ngene to, Kados pundi? Aku durung nate srawung karo wanita. Dumadakan anakku ning tengah ngalas kok nulungi karo sliramu. Panjenengan ki yo Cidra. Kula pitados lho menawi iki ki lho apa to ya? Kula mandhe kok sampean niku. Wong panjenengan dalem menika dalemipun rak wonten kraton. Iya bener. Sak mboten-mbotenipun menawi badhe srawung kalian sok sinten kemawon rak gampil. Ayo akeh putri abdi kraton iki akeh. Moko rak iya mesti endahing warni ta Jeng Pangeran. Iya endah-endah putri kraton. Nah, Ning masa kalah endah karo kowe jan. panjenengan kuwi. Ini to, ora aku kira ngene to, Sakwise kowe tak tulungi kae, katemu ra isih iki to. Biru. Lah menika to kangenan. Sampeyan ampun inget. Nguruk-nguruk. Sing wong aku nyawang kae meneh sing biru ki nggo napa. Anu, sampeyan teng mriku aku arep matur ya isin kok. Mboten napa-napa tak kula sithik mawon. Katune awakmu ora dadi ngopo. Panggenan pundak menika. Lah iya. Wonipun jarem sangat menika lho. Lara banget to. Nggih. Jarem. Kalian panggenan pupu menika kok biru nggih. Iya. Yo, Nalih kono. Bareng pupukan kalih awake. Ning
beda karo aku Lenggang Kencana. Kados pundi? Aku senajan nulungi kowe ya tatu jare. Lho, ki menapa? Ning tatune ora ketara iki. Aduh, anu penanas ta menapa? Mbok menawi kenging ngri menika. Ora, nek ming tatu nggon awak, nggon tangan ora apa-apa. Oh, lajeng tatunipun? Ning tatune iki pingget ning pojok ing atiku jare. Panjenenganku. Iya jare. Tetekan kono. Mergo nyawang kowe kuwi njur tatu jare. Lah sing iso nambani ning kowe jare. Mboten mesti ming leledo. Ora kok, temenan kowe. Lajeng bobot kula ki mawon menapa to Njeng Pangeran? Panjenengan dalem prisa. Kawontenanipun inggih namung kados ngaten. Napa malih griya kula inggih wonten sak tengahing wana. Lajeng ingkang badhe kangge ngabdi sarira kemawon menapa kok iso ketok apik menika ra. Janipun menawi perkawis bobot mong panjenengan bobote ya wis akeh jenenge 50 kilo wae ana nek jane. Iki tekan bobot apa to iki? Lha persanipun bobot sing kepiye to? Engko anggere tak tablek kowe anggere melu-melu ngene. Ora oleh ngomong lunga to. Anu sinten Pak panjenengan anu mbok tulung kula diunduhke jambu nika. Oh, ora ngerti to ya. Oh, lah iki kagem Kanjeng Pangeran jambune riki beda kali ngen sampeyan. Nek jambu iki pripun? Apa to? Liteng yo. Saestu. Ya, jambu. Kalian anu nggih? Apa? Kalian nika ora anten plum to? Nah, nggih. Nggih. Nah, nika ning ampun sing mateng-mateng, sing setengah mateng mawon, nggih. Oh, sing setengah mateng. Nggih. Nggih. Kene Lenggang Kencana. Ya iki upama kowe nampa ya. Nampa apa sing tak ngendikake. Kae mbok kelangenanmu kae digusah sikit terus. Iki ya wiwit kelangenan bang to. Ya panjenengan. Wah, kuwi kerah karo adikku malah jare. Nika jenenge kucing. Oh, sampeyan iki wani nggo nalas kaya ngene rak ya ngati-ati ngono. Kula alasi kucinge ya pirang-pirang ya. Wedok ayo wis. Kok kucing wedok. Inggih nyuwun pangapunten inggih Njeng Pangeran tiyang kawontenanipun inggih namung kados ngaten dados menawi wonten kewan werni-werni inggih ingkang anu sampun dadosaken penggalih. Ora apa-apa. Ning ngene kok Lenggang Kencana. Dadi yen kowe nampa apa sing tak ngendikake. Jane rak aku ki ya durung kagungan karo. Panjenengan kuwi lek ngendika kok durung kagungan karo. Mongko besok yen aku ki ngasta pucang ngati jumeneng ratu. Aku mesti kudu kagungan pamilih calon garwa prameswari. Upama iki kena bali. Yen kowe saguh apa kowe gelem tak pundhut garwa besok yen aku jumeneng ratu dadi garwa aku prameswari. Panjenengan kuwi lho ngendika le milih wektu barang kok yo pinter. Sampun tengah wengi kados ngaten panjenengan yo ngendika ngono. Wah, manah kula menika lho. Wah, ya men. Angene yo, aku yo raja sayah kok. Mbok ya iki astaku ki ketekono Tangan kula kasar. Ora apa-apa to Wah, ini hati ya. Benda. Apa iki? Layan man. Salah man sih. Kowe ilang kapitana. Ngono bapak bisa nek. Kowe saiki kecekel. Ora iso melayu. Sopo kowe? Wujudan munggilan iki koyo ngono ae. Sopo sejatine kowe? Aku iki kang kondang siluman lintah putih. Oh, nek Itu siluman lintah putih. Iya danyang lolope. ayo pamane koyo ngono ngene wis. Wah, mulane kabeh kamu padha gila nyawang marang wujudmu. Saking dene kowe oleh ora waspada. Ya aku kan adu arep karo kowe iki mau. Kang aran Putri Lenggang Kencana. Tujuannya aku waspada, yen ora wah bisa nemahi temenan. Yo, siluman lintah putih.
Ora apa? Pancen tak sejo. Tekaku mrene pancen aku butuh goleki. Kaya ngopo wujude Silman Lintah Putih kang mapan ana ning rawa campur ki. Bagus, pancen aku gak mapan ana ing rawa campur. Aku ora naringake yen pawongan Pawananggali gawe rusak rawa campur. Kecadok tanganku aja takon dosa. Semono ku aku. Yen kowe isih urip, kowe dadi sukretaning negara ing Pawananggali. Mula kowe bakal tak cekel. Tak pateni kanggo pengewan-ewan, Ayo, sapa sing leno nyerang kapitan? Iya, angkat iki. Ilang kapitana. Opo Silman Lintah Putih? Wah, iya. Sepi kowe ilang kapitana. Apa, Mai? Yo, Ayo, coba waspadakno. Ketaman kasedenku dadi apa kowe ilang aku ora miris marang kamu. Ujungmu malah dadi kaya ngono. Wes, yen ngono bejo. Kowe tak ojo goning rawa campur. Wes, aku pasrah marang kowe lan kapitana. Sing wujudmu saiki wis ora bagus. Wis ora iso ngrasake bagusan. Wujudmu saiki dadi naga kang gedene ora karuan. Sajak ana wigati desek pasuwane. Iya. Keparengu kula badhe ngunjuk. Menika wonten satunggaling taruna ing yujuk wonten ing kepatihan. Wasana aturipun badhe suwita wonten ngarsa dalem Sang Prabu. Kawula saka endi? Sumangga kula aturi dangu kanggo Kene diparengake maju sowan. Nah nggih. Kene maju ya. Tadi iki. Iya, kene diprayogake. Tadi iki sinuwun. Sopo aran? Kula munding Buana sinuwun. Saka Saking Pertapan Silotirta. Tadi iki. apa uga isih pawengkon ing Pawananggali? Leres sinuwun. Apa wigatine apa nyata kang diaturake Ki Patih ki mau? Dari iki. Nun lagu rumiyin kula kepareng ngaturaken sukeming para bekti kunjuk wonten ing sandhap sampeyan dalem ingkang sinuwun. Ganep trap silam. Dari iki. Kira-kira putraning Pandhita Kang Kasdi genturing topo nampa piwulang kang mawarna-warna. Ya tak tampa. Pangestuku tampan. Sangat kula pundi mugi ndadosna jimat sinuwun. Sak bajuté Kaping kalipun tebih saking Pertapan Silotirta suwara wonten ngrasa dalem. Yen wonten kepareng dalem kula kepingin badhe suwita wonten ngrasa dalem ingkang sinuwun. mantep kowe duwe panuwun kaya ngono. Dari iki sinuwun. Diprayogake dhisik rening ana pepatih prayoga tak penggalih dhisik. Dari iki istaken dawuh. Ki Patih, Kula wawasamu apa kira-kira pantes kang diparingake kalenggahaning kawula iki? miturut kawontenan ingkang piteksa kados mekaten cunduk menawi dados prajurit nanging lajeng prajurit menapa kula dereng saged matur sebab dereng wonten lowonganipun. Ayo. Juga sekali kali
langsung parengake to ndereke momongane. Ora padha salang tunjang kaya ngono kuwi. Gawe bingung. Sabar. Punten dalem sewu Sang Prabu. Wonten genteran. Abdinipun putra dalem pangerane lan kapitana to. Bener, Pak. Ije Sang Prabu. Loh, kowe kok ora bebarengan nderekke bendaramu pangerane lang kapitana iki? Nyur saiki bendaramu ana ngendi kok sajak kesusu kowe? Nggih, punten dalem sewu. Tenganipun sowan kula wonten ngersa dalem menika wonten perkawis ingkang wigatos Sang Prabu. Coba diaturake. Iya. Sing matur Kowe iku terus matur. nyaosi prisa Sang Prabu yen Kanjeng Putra dalem sak menika dados naga Sang Putra dalem samangke Sang Prabu. Menawi mboten lajeng pikantuk pitulungan, kula kados pundi Sang Prabu? Aku ora maidu sungkawaning penggaling. Nanging rening pancen kuwi kedadian ora mengerti sabab-sabab. Wajib dipriksa luwih dhisik. Kendel padha sanget. Paman, kula kok kowe bisa ngaturake menawa kedadian dadi naga kuwi? Piye mula bukan? mula bukanipun kakang kula menika ingkang Putra dalem nampi dawuh sampun dumugi rawa campur. Iya. Kelampahan kepanggih ingkang dados nggih kersa dalem menika ingkang nami Danyang Lulupe mekaten. Iya. Keteman peperangan. Ayo lincah putih ki Danyang Lulupe. Iya. Ya. Kelampahan peperangan Wisara putra dalem ketaman pusakanipun. lintah putih menika lajeng dados menika naga menika. Terus pundi Sang Prabu? Iya. Ya sabar dhisik. Pati. Kula piye prayoga? Apa ngrekake prajurit supaya numpes apa kepiye? Kulo namung samekta lan siyaga. Sumangga wonten ngarsa dalem nek panjenengan badhe dawuh supados dipun ngrekaken para prajurit, kulo siagaken. Oh iya. Wonten dalem Suping sewu Sang Prabu. Iya kepiye Daja? Mbok inggih menika abdi dalem ingkang badhe swita menika pun dawuh menapa kados pundi Sang Prabu? Iya. Bisa temen nuju brana. Prayoga yen kaya mangko. Munding buana. Kula sinuwun. Aku nampa paswitan. Nanging yen kowe saguh nulungi marang putraku. Dariji. Menapa ingin dipun aturaken dening abdi kekalih menika wau sinuwun. Bener, Panji. Dariji. Sendika kula badhe ngestaken dawuh timbalan dalem ingkang sinuwun. Paman sakarone minangka kari. Lho Kang Mas. Kok ngedar-ngedar ki pitole mlaku ki? Ngedar-ngedar le mlaku ngendi wong mek sak derma ngenteni kok. Ya awake dhewe iki kon ngututke momongane dhewe nek tak rasake ya bungah ya susah lho. Piye? Nah, susah sasi iki mestine rak kowe wis diangkat dadi begawan. Ayo, Juk. Engko nek pancen wis ana angkatan ya, Jur. Ayo salahe begawane kuwi. Ora awake dhewe rak cantrik tuwa. Mestine kowe iki wis diunggahke dadi begawan. Monggo wis ngrancang jeneng iki. Kowe, Aku kanggo kowe tak sumbangke kowe. aku sapa apike begawan. Kowe nek anu tak mulih nek pancen. Lah mulane kuwi Resmi. Iki. Aku malah ora ngergawe nek arep angkat begawan. arep diangkat begawan. Lah kepinteramu lek munyek mulang barang iki. Iya. Aku rancang aku jenenge Begawan Wilawuk. Aku Heeh. kok Wilawuk. Wilawuk. Kae kaya nggon wayang nek bapakne Jimambang ae. Nah, apik ta? Kok nganggo begawan kok Wilawuk mbok ya kae buta ya ketoke ya. Wah, putra kene ngatine apik kok. Wis Sing arep didadekke begawan iki sapa? Sing arep didadekke iki ya sapa? Kuno ta, Gus? Awis wit mau aku ning mburimu kok. Aku ora seraba-seraba. Lah iki
karo adik kelas kerasan-rasan ya. Ayo di sisan dimatangke rembuge lho. Aku sih dadi angkatke ora. Ha iki engko ya caper wong kena iki wong siji. Kowe iki jane entuk berita resmi apa pancen ming ngotak-atik karepmu dhewe? Ya ora ngotak-atik, aku iki pancen entuk berita resmi ngono. Lho sing sapa sing paring dawuh sapa? Bawa Begawan po? Rumiyin sampun nate raos-raos. Iki kowe karo adimu iki pancen tak sawang ngono kok ketoke rada tajem adimu. Patut dadi Seranane utawa syarat dadi Begawan ki abot. Apese kudu wicaksana bisa ngayomi karo para putra murite. wah niku sedaya. Apa kowe iki bisa apa? Saged kula sampun nate latihan dados kawan balhum menika rumiyin. Kuwi kira aming tontonan utawa dongeng to, Pak. Iki ngono. Dawuh timbalan dalem Sang Prabu Perbatayuda. Nggih. Aku ditampa nggonku Swita. Ning yen aku bisa nulungi panandangi Kanjeng Pangeran Elang Kapitana. Sing saiki saya wujudan dadi naga merga saka apa kalih si Danyang Lulupe ya lintah putih sing mapane ana ing rawa campur kene iki. Mulane kowe sak keloro ndak kanthi ana ing rawa campur kene. Ayo digoleki ana ngendi papan dununge Kanjeng Pangeran Elang Kapitana. Hati-hati lho, Lek. Goleki ulo. Hati-hati lho. Hati. Kok kae? Semangat lagi, mundur pandangan iki. Wis. Ora kali gampang kok iki. Paman, lho, sawangan. Lho iki tak tamanane usahaku. Iki, ayo Ki, Wah, betul konco Arno. Sawangan, opo sing katon, Pak? Man, blok. Kok biaya bagus pitekso. nopo ical dados piantun bagus kadang. Mau dicai mawon, dicai. Sopo iki? Sopo iki? Sopo kowe? Sopo kula? Kula Munding Buana. Panjenengan sinten Munding Buana iki? Kowe durung ngerti karo aku. Denji. Nalika wau kula namung semerep wujudan naga ing ngageng. Nyakak sasat badhe mangsa dhateng kula. Ya yen ngerti kedadian naga iku mau aku sejatine. Oh, aku kang kedadian naga. Lah aku iki Pangeran Elang Kapitana. Oh, panjenengan Kanjeng Pangeran Elang Kapitana. Bisa. Aduh, yen ngaten yen pepunden kula Kanjeng Pangeran. Mah, lungguh. Nggih, kula awake dhewe Nyuwun pangapunten lho Kanjeng Pangeran. Iya, sapa kowe? Apa kowe ya? Kula menika maipun cilik menika. Lah kowe wong saka ndi? Ya tunggil dusun. Aku ya nedha nrimo ya. Kowe bisa caos pitulungan karo aku. Aku bisa pulih kaya tuk ing wingi. Nggih. Namung ngatasipun panjenengan menika satriya bagus to dasare priyayi. Kok panjenengan ngantos bisa dimestik dadi naga? Mesti ki apa Lho menika dipun sulapna pancen iki merga kena sifat kandele Danyang Lulupe ya siluman lintah putih. Rikala semono peperangan karo aku. Ndrawasi. Ning aku kena gegamane utawa sifat kandele njur malih wujudan naga kaya ngono mau. Engko terangane sapa sing pethokan karo kuwi Lulubis? Kuwi mesti Lulupe kok Lulubis. Lulupe sudah dadi ula to. Wis sakniki api awake dhewe semingkir adoh ampun nganti pethokan niku. Mbamake awake dhewe dadi 2 ringgit. Kok dadi 2 ringgit piye to? 2 ringgit iki njek piye kowe? Naga kuwi. Ora Munding Buana. Kula Kanjeng Pangeran. Apa sediamu pancen kowe goleki karo aku apa? Inggih mila mekaten. Leresipun kula menika rak badhe suwita wonten negari ing Pawenangga. Dawuh dalem ingkang sinuwun niki ingkang Rama menika dipun tampi suwita kula menawi kula saged mitulungi panjenengan anggenipun salin wujud dados naga. Wah, tegese Bathara kang akarya jagat isih njangkung marang uripku.
aku bisa kok tulungi. Terus Malah babar pisan, ora tido-tido meneh. Senajan kowe ming kawula cilik, kowe tak aku kaya sedulurku dhewe. matur sembah sewu nuwun Kanjeng. Sebab kowe bisa nyambung nyawaku. Kowe bisa caos pitulungan marang aku. Nggih, kabeh sik dadi sedulure. Ya ora Kabeh karo yang sapa? Lho nggih. Tiga nika. sing nulungi aku sapa? Anjir, tiyang tiga menika. Apa iya apa? Dik. Jane munding buana sih. Munding buana namung dadosaken penan saking naga wau. Heeh. Nang dereng sempurna wau. Anjur. Nggih. Sempurnake kowe tak. Ah iya ta? Lho, Yang mau urung dewasa. ora, urung Ya wis, sempurna. kowe ya bakal tak paringi ganjaran sebab kowe melu ngewangi karo munding buana. Nggih. Mula ngene wae munding buana. Aku kang nanggung marang pasuwitanmu ning ngersane Kanjeng Rama. Ayo, saiki tak pamane suwan ning ngersane Kanjeng Rama. Jelek-jeleki nang apa ta? Ya kowe iki nyawang karo kahanan. Monggo semua Dewi. Jalane agek Sukawa kala ngono kok jelek-jelek. Wong iso dicocoki karo kahanan. Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi. Ayo ngake Sukawa kok gawe. Jadi harus toto pergane. Kendane lah. Yes. Kok sing genah lenoto kuwi. Ayo wis kena iki ah. Monggo lenggah ndara. Ndara sesambi. Kula aturi lenggah ingkang prayogi menapa wigatosipun kula aturi dangu ingkang abdi. Nek kudune aku iki ora arep mangkel karo kowe sak kloron. Piye kuwi? Ning bareng aku mriksani nggonmu nata palenggan kuwi piye coba? Nika ingkang aken nggih kadang kula menika ngomong kuwi menerke ya ora iso. Ngene. Tuwa kok malah padha kaya bocah cilik. Kaya neh. Ditata sing apik kaji wong ora ngerti to. Kula menawa ya janipun mangkel. Mangkel piye? Wong mangkel kok rombongan. Teropangane. Kowe kok malah gendang-gendang iki ngapa ta? Kowe ya nyuwun presa. Ana apa perkarane piye kok dadi Timbangan aku mbak yo matur dhewe kok dadak mendingan. Punten dalem sewu semua. Niki iso. Wonten menapa kok lajeng Sungkawa ing penggalih menika menggalihaken dhateng kula menapa kados pundi? Kula Kowe sak karone aja padha daru tampa. inggih. Aku ning taman kene ora terus ngendika marang kowe sak kloron. Mergo aku kelingan marang lelakonku. Kelampan. Mestine kowe wong loro padha ngerti. Yen ora ngerti mestine ya krungu. Menapa sambet sedaya para raja ingkang sami rawuh mriki menika menawa. Nah,
Kene kowe ngerti to, Mang? Ini namung kantun pun pilih pundi ingkang pun kersakaken kan gampil lho. Kaya ngono mau rak wong nek wis cocok. Ning nek aku iki durung ana rasa tresna marang kakung. Dadi dawuh dalem Kanjeng Rama ki aku mung bingung. Yen aku nglanggati kepeksa atiku, yen ora tak sedikani dawuh dalem Kanjeng Rama, aku wedi. Ajrih yen tinukananing resa dalem. Menawi pekawet anggenipun milih adik kula menika kulino milihaken mesti lajeng saged cocok karena ing penggalih. Menika perkawisipun menika ora namung perkawis katresnan to Sumadewi. Estinipun saenipun panjenengan blak-blakan kemawon. Sing ditresnani iki sapa? Menapa kula, menapa tamu-tamu ingkang badhe nglamar menika? Saenipun ora gampil to anggenipun kalih menika. Ngene ya, Man, kowe wong loro. Kowe kuwi minangka pamomongku. Nggih. Kowe rak padha ngerti. Tau pa aku ngrasani kakung? Dereng. Nah, tekan saiki iki aku iki durung duwe rasa tresna marang kakung. Noniji. Dadi yen aku dilamar para raja iki sithik wae durung ana kakung sing bakal tak tresnani, lan durung ana para raja siji wae sing bakal tak pilih, Man. Berarti menika jadipun nggih sami kalian kula. Kula sak tahunipun derek penjara iki urung tau ngrasani Kyai Putri jadipun nggih derek. Wis saiki yen ngrasakake kuwi wis marai bubrah pikiranku. Kersa dalem kados Kene wae. Aku tak sare nang kene. Inji. Aku jagalan. Sendika Mas Yati Kersane arep sare. Ya saja iki loyo. Aku kene aja ado-ado. Kula wae iki. Kowe kan ora temrono, iki didhawuhi kan rada cerak aku. Yes. Ayo tenan. Colong suku papan ora bakal. Sapa iki? Sing kenang to aja nangis sing kula kadhawuhan tenggo ingkang putra kersanipun sare wonten mriki. Sawetawis lajeng kula mireng jelehipun ingkang putra jeleh-jeleh semerepipun beto tiyang ingkang boten ajri-ajri. Digandang karo wong sing ngedeni. Dirasakake kepiye? kados pundi menika kok wonten-wonten kemawon to Sang Prabu. Yo, mumpung durung adoh ini. Pate, kula tututono. Rintono, sendika iki. Atas pinan. Wujudan kok medeni kaya ngono. Aku culno. Culno cukup tekleh aku culno. Menengo. Ojo bonggo lan ojo nangis, Nek kowe nangis kaya ngono ki saya ayu kuwi Santi, Ojo. Kowe kuwi sapa? Kok glendeng aku tekan kene arep tok kapake aku. Aku ilang wasiat. Elah wasiat. Mulane kowe tak glandang mergo kowe bakal tak pek bojo. Aku tresno karo kowe Santi. Ojo. Ojo aku karo rupamu kaya wedi. Rupaku ala nanging atiku apik tak kandhani. Wis tok menang, ya. Ojo nangis. Ojo
cedak aku. Aku lagi nggonmu nyawang mergo durung kok tamatake Santi. Yen wis kok tamatake, oh aku kuwi bagus sing titah tak kandhani ya. Ora aku nyawang kowe. Aku culno iki. Menengo, kowe menengo. Loro balok pateni. Ayo meneng. Timbang aku tok pek bojo. Wong aku paten ono wae. Oh, lah nek mati mane aku sido kapiran aku, Ning aku wedi karo kowe lan wasiat. Yo wis to yen pancen kowe wedi kowe aja nyawang meremo wae kowe tak pondong Santi, Opo? Macan. Opo? Bisa tutut jamu kaya ngono setan demit ora ora kowe ya tak kowe mati kowe ya Kejadian saka pusakaku kejadian saka pusakaku yen sing tak selehake ning sak nduring waktu pusaka paringane Bopo Gama. Aduh, bejo aku bisa ketemu karo sana. Iki ono macan kok bisa toto jalmo. Ojo cedak-cedak aku. Ojo cedak-cedak kadoan kono wae ah. Inji kula mboten menapa-menapa. Iso basa. Lho Inji. Iki satu kewan kok dadi. Ora. Kowe kuwi macan kok bisa toto jalmo. Inji. Kok bisa basa barang. Apa kowe ya duwe jeneng? Nama kula Macan Loreng. Pancen kula dadi macan sebaening macan, nanging macan kekasih ndi. Nuwun sewu panjenengan menika sinten? Aku Dewi Sesanti. Dewi Sesanti. Putra ing Tawenanggali aku. Oh, putra ing Tawenanggali. Waduh. Oh, menawi ngaten sesembahan kula panjenengan dalem. Loh. Ngono kowe? Nyuwun pangapunten. Badhe kisah. Kosek. Neng aja cedak-cedak aku tak aku wedi nek tok gruwak. Kula mboten nyedak. Kula malah ajrih menawi panjenengan ingkang celak menika. Sampun kula mriki kemawon. Neng kowe ora apa-apa ya? Mboten nanging panjenengan sampun caket lho kok malah saya caket. Kula menika lingsem. Bareng kowe guyu aku kepengin cedak kok aku. Kene to wong dicedaki kok. Ning ora ngruwak tenan to? Mboten. Kula senajan macan nanging mboten galak. Aku matur nuwun banget ya. Dene aku wis tok tulungi. Upama kowe mau ora nyedak aku kene rak mesti aku wis dadi bojone kae mau sapa elang wasiat apa sapa kae mau nekat wae. Oh, injih. Tujuanipun panjenengan mboten kersa injih. Wong rupane wae kaya ngono kok kon tresno ki piye ta? Wah, aku upama mbiyen kaya ngono kae ya. Kok ngerti dendengan kaya ngono iki. Lah kok ngantos dipun gelandang menika? Lajeng kados pundi sumute? Ngene. Jan-jane iki mau aku rak sare ning taman karo para abdi. Injih. Dumadakan diglandang karo elang wasiat kae mau. Oh, saking aman. Heeh. Injih. Dheweke arep ngepek bojo aku ning aku ora tresno. Lah ning menika bebaya sampun ical. Monggo sak menika kula dherekaken kondur kemawon kersa menapa Kowe gelem nderekake aku kondur? Kula purun sumute. Ya, heeh. Yo, saiki wae. Monggo. Ning aku sing ngambune. Aku wedi kok nek tak buak seko
mirsani ngajeng niku. Endi to ae? Menika wonten Sardula kok kalian pawestri. Aneh iki. Wis kok pawestripun sing mboten ajri. Kaya iya, kaya udu. Iki yen cepet ngerti coba ta. Seneng cedak sampun srawuno kalian lho. Kayak kleru. Kayak adikku jare. Loh, kok adikku sesanti kae. Weh lah, kok bareng macan. Loh, ya ngono. Macan kae. Macan kae sing ngurus kok karo adikku. Weh, ditutupi. Ponsel iki mawon. Monggo kate pengiran. Iki kacang pengiran. Kula aturi mundur. Sajak muto atosi. Sampun cali-cali kula piyambak ingin badhe ngrampungi perkawis. Dipateni bae. Dipateni. Kula aturi mriksa niki mawon. Badhe kula tamani piandel kula. Selo Poncoang. Monggo kula aturi mriksa. Coba ae. Mati ya. Buana, Pecah kula bapa Begawan. Buana. Bilang Buana to kuwi? Loh, Oh, kakang munding Buana weh. Kakang iki. Piye to, Pak? Pirang-pirang dina lek goleki. Wah, gawe bingunging kabeh para sentana Bendera Melani. Aku kira ora ngimpi to ya, Kang Mas. Piye to kok dadi kowe Aku kedalan-dalan bingung kene iki mau bingung tenan aku. Ah, tujune kok Panjenengan karo piyayi kakung kuwi mau? iki yo kawulaku yo kadangku. Iki munding Buana jenenge. Oh. Tuas aku meneng wae. Aku wedi arep takon kok gek kleru, aku njur meneng wae. Ora apa-apa, Kok njur macan kuwi mau kok njur dadi. Tujune kok aku ngerti. Yen kowe ana ing papan kene yen ora wah mesti bakal dadi mangsane macan iki mau diajak. Punten sewu Kanjeng Pangeran. Munding Buana kepareng dalem kula badhe rembak kalian. Menika laringing kedadosan saking iya ya aku kok ya gumun iki mau kepiye coba. Nalare kepiye? Dari Buana. apa Kakang? Bagusi to kowe kok. Saya wujud dadi macan barang iki karepmu piye? Ayo wong ki nek agi cilaka ora kaya aku kok Kakang. Sing cilaka ki ora kok sengaja apa? Sing tiba kepenak rak malah kowe to. Lho kok tiba kepenak priye to? Ayo iki lelakonku bareng aku mbiyen didhawuhi pisah marang kowe dening Bopo. Njur aku nglirwake dawuhe Bopo Begawan. Ya nek tak dongengke wis pokoke elek banget lelakonku. Terus Pusaka kuwi mbiyen tak dawuhe Bopo ora kepareng pisah saka badanku. iya. Nanging bareng aku krasa sayah nggonku arep suwita ning kraton Pawenanggali, aku kuwi terus leren ana ing pinggir sendang. Pusaka terus tak selehke ning dhuwur watu. Terus Lah kok pusaka ilang, aku mentas saka nggonku adus saka sendang kuwi, aku terus dadi macan kuwi mau, Kakang. oh nek ngono lelakonmu dadi macan iki ora kok sengaja. Ora. Menika leresipun sapa to kowe? Rayi kula piyambak Kanjeng. Lah iki sedulurmu ngono. Inggih adik kula piyambak. kowe kok bebarengan karo piyayi iki sapa to iki, Kakang? Ki sesembahane awake dhewe. Kanjeng Pangeran Elang Kapitana putrane Kang Sinuwun ing Pawenanggali. Oh, aduh. Kowe kok mau barengan ketemu karo Dewi Putri Ayu ki piye? Aku mau nulungi kok, Kakang. Ini rak tok apa-apa gitu. Ora apa kowe iki ya sesembahanku, iki jebul putra ing kraton Pawenanggali. Dewi Sesanti asmane. Aku mau wis bareng mlaku bareng ngarep nderekke kondur. Ya wis kowe sapa jenengmu? Kula Elang Buana. Elang Buana. Inji. Ora dadi ngopo ya? Aku ya nedro nrimo kowe nulungi kadangku. Lan Ya inji. meh wae kowe ra kleru tak kira kowe sing bakal gawe sangsarane kadang. Non injih. Malah iki kebenaran wis bisa kumpul dadi siji kowe karo sedulurmu, aku ya ketemu karo adikku Sesanti. Inji. Wis saiki ayo padha swana nang ngesane Kanjeng Rama. Monggo bakal unjuk asih nang ngesane Kanjeng. Ya iki barengan ya.
Dhisik munding Buana. Kene-kene Buana iki. Buana. Kula sajening kowe karo aku mlaku. Coba sawangane. Kaya pedhot apa-apa kae. Saka kidul wujudane genggep. Otak ora sing Pangeran, piye munding Pak? Sampun ya. Sampun cali saya perkawis menika. Menapa menika ingin kawastanan Danyang Lolope pageblok sing pawenanggali ora pangleng kowe. Kae siluman lintah putih. Oh, menika siluman lintah putih. Buana, ayo. Aku karo kowe sing kudu ngrampungi perkara iki. Hati ya. Yo, kae nanti. Oke, sana kalian. Ayo, ditutup. Apa kowe sing jeneng Siluman Lintah Putih Danyang Lolope? Pinter kowe bisa ngarani aku. Pancen bener, aku kang kondang Siluman Lintah Putih ya Danyang Lolope. Siluman Lintah Putih, aku iki tadi pintu serayani kang sinuwun ing Paunang. Mulane yen kowe kepengin urip ing selawase, kudu semingkir semono wongkon ing Pawenanggali. Gampang kowe ngucap. Aku iki kudu manut. Mbok kowe wae manut. Cah bagus-bagus tak lumpake ning papanku, tak dadekake pangananku. Danyang kurang genah. Nyilakane iki kan. Kowe karo aku sing ati-ati. Lolope,
yen kowe bisa ngremehake wong-wong ing pawenanggali liyane nanging munding buana tandingmu Kena tak eman kok yo aja kaya ngono. Ayo, kowe melu aku mreksa rawat campur ki. Ora sudi aku. Ora gelem. Ora sudi. Loh, Kakang. Wah, Jet. Dadi lintah putih sing gedene semua. Yo, ini wae ilang buana. Piye, Kakang? Pancen ora kena digawe gampang iki siluman lintah putih. Lintah putih. Ayo. Pamparan piandel iki. Watu boncorno mati kowe. Malah saya nyilakani. Ramuan itu. Yo, mundur wae lah. Yo, mati. Buana, Piye, Kakang? gumun aku lah yang wujud seluman. Sing ngene katon blegeran wujude bareng kena dayaning pusakaku ilang wujudane. Yen ngono pancen bener ngendikane Bapak Begawan semono. Danyang lulupe kuwi sekti tenang. Lan ya iki to sing gawe pagebluk ana ing kraton Pawenanggali, Kakang. Monggo-monggo Kanjeng Pendhek. Aku nganti ora bisa ngucap karo kowe sak kloron. Lha inji. Munding buana lan kowe buana. Inji. Wah, nyatane lintah putih sak prajurit kabeh padha sekindlan. Tegese sekutane negara wis bisa kabiran. Lha inji. Yo, ini munding buana lan kowe buana. Besok tak unjukake ana ngersane Kanjeng Rama, kowe sak kloron tak wisuda minangka dadi senopati ing kraton. Dari ji. Sendika